Bayu kang saperlu Kadang Bayu kudu ketemu marang kadange dhewe-dhewe. Kula ngestoke dawuh Paduka Pukulun. Aja nganti cicir. Aja nganti cicir. Kadang Bayu kuwi ana 5. Bayu kuwi tegese angin. Angin kuwi wujude ana 5. Mula Kadang Bayu cacahe ana 5. Siji kang sinebut Bayu Kanitra. Bayu Kanitra iku sing lenggahe ora ana liya ya mung kejaba Begawan Mainaka kuwi wujuding gunung. Kang angka 2 Bayu Kinara kuwi wujude kethek putih arane Anoman. Kang angka 3 ingkang sinebut Bayu Anras iku wujude buta ingkang aran Wil Jajak Wersa. Kaping 4 ingkang aran Bayu Mangkurat kuwi wujude gajah ingkang aran Gajah Setu Bondo. Kaping 5 Bayu Langgeng yaiku si Bratasena. Iku kabeh Kadang Bayu iku wis tumeka kala mangsane iku kabeh kudu manunggal minangka dadi kantining purba sejati. Nggih. Ngestoke dawuh Paduka Pukulun. Bayu kula. Bayu iku angin. Angin iku uga kapérang dadi 5. Siji Bajra Hirawana. Bajra Hirawana iku angin kang ginawa marang manungsa yaiku napas. Kang angka 2 Braja Gati. Braja iku gaman, gati iku kaperluan. Dadi ana angin kang metu saka ampuhing gegaman. Iku ana gaman sing ampuh. Iku bisa ngetokake pangaribawa angin kang gedhe. Dene kang angka 3 arane Tumpa Lumana. Tumpa Lumana iku angin kang mapan ana tengahing segara. Kuwi angin gedhe sing ndadekake alun utawa ombak kang gedhe. Dene kang angka 4 kang aran Sindung Riwut. Sindung Riwut kuwi angin gedhe kang ana ing dedaratan utawa ana pucuking gunung kang bisa ngrubuhake omah utawa bisa ngrubuhake kayon-kayon kang gedhe. Dene kaping 5 kang den arani pagulingan. Pagulingan kuwi ya angin. Angin kang sumilir anjalari rasa ngantuk kuwi pagulingan. Sing duweni angin pagulingan kuwi mung penabuh-penabuh arep pengrawit karo pesinden. Ning ya ana angin kang metu saka badane menungsa kuwi ambune badhek banger kuwi ya angin. Niku napa? Entut. Entut. Lha kang saka kuwi Kadang Bayu kudu manunggal. Petono marang sedulur-sedulure. Piye? Kula nyuwun pangestu Pukulun. Tak kanteni puja-puji sesanti. Muga kalis ing sambe kala ngger Prabansana.